Apa Jumat kowe ora meang sing ngisi? Ora aku ngrungokno ae wong sing. Sedeng mah aku kadang dikwajar ujung-ujung sewalan nongwele di ngarep ibu-ibu pun kadang dilok nongwong ngongi kan urung jeruli kurnio sasane kore ketemu sasane lah iya Arabi kiasan masan di Arab ya no lo sampe ngeru Arab iya lo lah pinter ngaji ki masan alip ku yo masan alip ono arti nih. Oh, jokatin jawat ini bismillah, ewanan tahun nih dia teh nunggu di Jabar nung. Waduh, ewanan tahun nggak capek. Iya. Ya, iyo. Lek ngerti takut, Ali bopo kan ngunu apa? Apa Ali? Kudu nih. Apa mbak? Man kola Ali, gawui Ali. Pak lungguwa nih, neng sak dukure projo. Jadi lungguwe Ali pun di dukure projo. Iya wes, bahasa sana bore gue serang arti. Lah Ali piku melakune lewes di dukure rojo kudune ya apa diselaraskan dengan diri kita. Seperti itu kan. Itu aja Ali lah pemune sing bismillahirrahmanirrahim. Tambah dawa. Burung Ali bak tak sak jim. Wes. Nah, ya kan? Lah begitulah hidup. Alam. Jadi urung mesti sing bebetan iku kalah apa iso menangno ilmu ku ambek aku ngono. Maksudnya ilmu alam semesta. Al-Qur'an itu alam semesta menggambarkan kita hidup. Dia bercerita alam semesta. Le alam semesta tidak mengizinkan kita yo, masang Gusti Allah yo mong begini dulu. Berarti njaluk izin alam semesta dhisik. Alam semesta yo awak-awak iki saling mengasihi. Tidak boleh mengolok-olok. Harus banyak bersedekah. Loh, bersedekah. Aku bersedekah. Lae urip rumah tangga yo sing sakinah mawaddah warahmah. Rokemah. Roti dibuka. Wis kabiyakin aku lah. Angel sih musuh aku. Angel kiai. Mulai kiai gendengi kowe kalah mbek aku. Ngambengi delok. Ora. Cara didukno nu gendeng aku ngono. Kalah wong e.